Toto siaga ing gati. Bapak Ibu para lenggah kasuwun lenggah malih ingkang kanthi prayogi. Yah ning talaga kadi langit mambang tanpa sulan upamane lintang tulya kusuma yuwana sumawur Punten dalem sewu nyuwun pangapunten dumateng para pinsepuh ingkang satu kula peteni wonten keparingipun kula murwakani atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi seweloso kanugrahan saha berkah dalem Gusti ingkang maha hamisesa bawana tansah karentahna tumrap kula saha panjenengan sedaya wonten ing jam menika ngantos dumugi ing salajengipun. Para lenggah kakung miwah putri wonten keparingipun langkung rumiyin kula ngunjukaken puja miwah pamuji syukur kunjuk ing abiyantara dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala dinawit saking lubering sesa pangayoman dalem kula saha panjenengan sedaya wonten ing jam menika saged pinarak lenggah wonten ing Pendopo Tirta Harapan Graha Bung Karno Klaten. Temtunipun boten wonten setunggal menapa. Salajengipun rehning wekdal sampun tungkap menapa dene sabudayanipun ugi sampun samekta sumangga adicara kawiwitan kanthi waosan basmalah kula sumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim.
Mugi lampahing adicara saking purwa madya dumugi wasana tansah pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu para lenggah, salajengipun tumapak ing upacara akad nikah ijab kabul tumraping calon temanten kekalih kasuwun pinarak lenggah wonten ing papan upacara dumateng panjenenganipun sederek Dwi Panji Jalu minangka wali nikah kula semanggaaken. Salajengipun wonten keparingipun ugi dumateng ingkang winantuing pakurmatan panjenenganipun Bapak Haji Solihin minangka saksi utama calon temanten kakung kasuwun pinarak lenggah. Salajengipun ugi dumateng ingkang winantuing pakurmatan panjenenganipun Bapak Dr. Haji Bambang Edi SPA MKes selaku saksi utama calon temanten putri ugi kasuwun pinarak lenggah. Punten dalem sewu, salajengipun ugi dumateng ingkang dantuing pakurmatan panjenenganipun Bapak Haji Ahmad Jumairi sarjana agama ingkang samangke kepareng ngaosaken ayat-ayat suci Al-Qur'an sumangga ugi kasuwun pinarak lenggah. Salajengipun ugi kasuwun dumateng ingkang winantuing pakurmatan petugas saking kantor urusan agama Kecamatan Klaten Tengah ugi kasuwun pinarak lenggah. Panjenenganipun para lenggah kakung miwah putri bilih wonten ing kaliyan menika petugas saking kantor urusan agama Kecamatan Klaten Tengah kepareng badhe cek administratif mengecek data-data calon temanten saksi utama dalasan wali saderengipun upacara ijab kabul kawiwitan kasuwun dumateng Bapak Ibu ingkang ngasta handphone kasuwun kasigeg utawi kasailen sawetawis amrih adicara saged kalampah kanthi khidmat lan ugi dumateng Bapak Ibu sakmangke mbok bilih kepareng badhe mendhet gambar utawi foto ngagem handphone pribadi ugi kasuwun saking tempat duduk Bapak Ibu kemawon supados adicara saged kalampah kanthi gangsar rancak liring sambikala. Ugi dumateng Bapak Ibu ingkang wonten ing kaliyan menika putra putrinipun ingkang tasih alit kasuwun dipun dampingi amrih adicara saged kalampah kanthi lancar lan sepindah malih dumateng Bapak Ibu mbok pilih sakmangke upacara akad nikah sampun kaanggep sah Bapak Ibu boten sah tepuk tangan
cekap nglafalaken raos syukur kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Panjenenganipun para lenggah kakung miwah putri ingkang tansah winantuing pakurmatan sampun dumugi tumapaking upacara ijab kabul tumraping calon temanten kekalih inggih Nimas Roro Dr. Puspita Dewi Dalasan Adimas Bagus Aji Bagas Putra Sarjana Teknik Master of Engineering pramila dumateng ingkang winantuing pakurmatan panjenenganipun petugas saking kantor urusan agama Kecamatan Klaten Tengah wedal kula sumanggaken nuwun. Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang kula hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah amma ba'du. Sagunging para rawuh sedaya, para sesepuh, para bini sepuh ingkang kawula hormati, para alim ulama ingkang kawula hormati. Wabil khusus dumateng Ibu Sri Subekti Susila Ningsih lan sedaya keluarga agungipun kang kawula hormati. Ugi wonten ngarasanipun Bapak Eko Supriyanto kalian Ibu Sri Wurniati lan sedaya keluarga agungipun kang kawula hormati. Bapak Wali, Bapak Dwi Panji Jalu ingkang kawula hormati. Bapak saksi, Bapak Dr. Haji Bambang Edi Susianto spesialis anak MKes saha Bapak Haji Solihin ingkang kawula hormati. Dan yang berbahagia calon pengantin kedua Mas Aji Bagas Putra kalian Mbak Puspita Dewi. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur kita unjukaken wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat lan kenikmatan dumateng kita sedaya sehingga wonten ing enjang menika kita sedaya saged makempal wonten ing Graha Bung Karno saperlu badhe hanyekseni panikahipun Mbak Puspita Dewi kalian Mas Aji Bagas Putra. Nyuntung pangestu panjenengan sedaya mugi-mugi pernikahan wonten ing enjang menika saged lancar mboten wonten alangan setunggal menapa. Shalawat lan salam kunjuk dumateng uswah hasanah kita inggih menika Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu-estu kita wantu-wantu syafaatipun wonten ing yaumul qiyamah benjang. Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang kawula hormati, kekanjengan wekdal lan sedaya paraga-paraga wontenipun prosesi ijab kabul sampun samekta. Sumangga upacara ijab kabul menika enggal-enggal kawiwitan kita bikak sareng-sareng kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara salajengipun inggih menika penyerahan mas kawin dumateng calon pinanganten kakung Mas Aji Bagas Putra. Kula menyerahkan mas kawinipun
dumateng Bapak Mbak Puspita Dewi ingkang dipun wakili dening walinipun Mas Dwi Panji Jalu. Semonggo wekdal kawula aturaken. Mas kawinnya diserahkan. Ini petugasnya mana? Berdiri. Iya, tahu. Saya tahu. Silakan duduk kembali. Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang kawula hormati, sasampunipun penyerahan mas kawin, prosesi ijab kabul badhe kawula laksanakaken. Samangke ijab kabul badhe dipun ijabi dening walinipun piyambak inggih menika adik kandungipun inggih menika Bapak Dwi Panji Jalu. Namun saderengipun badhe dipun waosaken ayat-ayat suci Al-Qur'an, sumangga dumateng petugas wekdal saha panggenan kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها
بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات خافضات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن وإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang kula hormati, salajengipun prosesi ijab kabul namun saderengipun badhe kawula waosaken khutbah nikah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala hadzal nabiyil karim Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala bi kitabil karim
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم. وقال تعالى أيضا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Bapak Ibu hadirin hadirin kang kula hormati, sumangga saderengipun ijab kabul menika laksanaken sareng-sareng kawula dherekaken maos istighfar kaping 3 kalajengipun maos syahadat kaping sepindah utaminipun dumateng calon pinanganten kekalih nggih sumangga. Astaghfirullahalazim. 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Aji Bagas Putro bin Bapak Eko Supriyanto. Ya, saya. Saya nikahkan dan saya kawinkan saudara perempuan saya yang bernama Puspita Dewi binti almarhum Bapak Haji Sardi dengan engkau membayar mas kawin berupa logam mulia seberat 10 gram, uang tunai Rp2.025.000 dan 1 set perhiasan seberat 19 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya saudari Puspita Dewi binti almarhum Bapak Haji Sardi untuk saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Alhamdulillah. Semoga Bapak Ibu sedaya sarang sekarang kita ditunggu dumateng Allah. Mugi-mugi Mas Aji kalian Mbak Puspita dipun paringi barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. رب اجعلني مقيم الصلاة
ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب هب لي من الصالحين رب هب لي من الصالحين رب هب لي من الصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu sedaya, kita sedaya sampun hanyekseni panikahipun Mbak Puspita Dewi kalian Mas Aji Bagas Saputra sampun kalaksanan kanthi lancar. Ateges menapa ateges mulai saat menika Mas Aji kalian Mbak Puspita Dewi sampun sah dados suami istri nggih. Sah menurut ketentuan hukum agami dan sah menurut ketentuan hukum negari. Nah kagem kelengkapan keabsahan hukum negari wonten berkas-berkas ingkang kedah dipun tapak asmani dumateng sedaya paraga-paraga wontenipun proses ijab kabul menika. Adicara salajengipun inggih menika penandatanganan berkas nikah. Dimohon pengantin putri bisa dihadirkan di sini. Yuwun idipalilah saking kantor urusan agama Kecamatan Klaten Tengah miyosipun temanten putri Nimas Roro Dr. Puspita Dewi para lenggah kasuwun jumeneng sak wetawis. Para lenggah kasuwun lenggah malih ingkang kanthi prayogi.
Salajengipun secara simbolis buku nikah kami serahkan kepada mempelai berdua. Semoga berdiri.
Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang kawula hormati, mekaten wa menggah prosesi ijab kabul sampun kalaksanan kanthi lancar. Salajengipun kawula petugas saking kantor urusan agama Kecamatan Klaten Tengah ingkang sepindah mengucapkan selamat berbahagia kepada mempelai berdua Mas Aji kalian Mbak Puspita Dewi. Teriring doa semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Lan salajengipun kawula selaku petugas menawi wonten klenta klentunipun atur kawula lan tindak tanduk kula ingkang boten meranen penggalih panjenengan sedaya wabil khusus dumateng Ibu Sri Subekti Susilaningsih sak keluarga kawula nyuwun pangapunten ingkang sageng-agengipun. Lan sumangga upacara ijab kabul menika kita akhiri sareng-sareng kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, Pak. Katuraken kenging panuwun dumateng petugas saking kantor urusan agama Kecamatan Klaten Tengah ingkang sampun kepareng mandhegani lumampahing upacara ijab kabul tumraping temanten kekalih. Salajengipun kasuwun pinarak lenggah wonten ing palenggahan piniji ingkang minangka saksi utama panjenenganipun Bapak Haji Solihin Dalasan, panjenenganipun Bapak Dr. Haji Bambang Edi SPA MKes. Semoga kasuwun pinarak lenggah wonten palenggahan ingkang sampun piniji. Ugi dumateng Adimas Bagus Dwi Panji Jalu, sumangga ugi katuran pinarak lenggah wonten ing ngrikalaken menika bilih ijab kabul tumraping temanten sarimbit sampun paripurna. Salajengipun sumangga temanten sarimbit kasuwun jumeneng sawetawis samangke kepareng temanten kakung samangke kepareng masrahaken mahar lan badhe dipun tampi dening temanten putri. Mahar wonten ing rikala menika minangka salah satunggaling syarat sahipun upacara ijab kabul tumraping temanten wonten ing rikala menika pramila nalika upacara akad nikah ijab kabul sampun kaanggep sah mahar lajeng dipun pasrahaken lan dipun tampi dening temanten putri.
Punten dalem sewu, salajengipun wonten keparingipun panjenenganipun Ibu Hajah Sri Supekti Susilaningsih dalasan Adimas Bagus Dwi Panji Jalu. Menapa dene panjenenganipun Bapak Eko Supriyanto PSG dalasan Ibu Sri Wurniati SPD kasuwun jumeneng sakwetawis kepareng hangampingi putra putri kinasih. Alon tindak ira temanten sarimpit tindak nukirmo ginarebut tiang sepuh kekalih praptengung yen kang tinuju tumuli temanten samangke kepareng nindakaken utawi hangagem kalpika pengageming kalpika kawiwitan saking temanten kakung Adimas Bagus Aji Bagas Putra pengageming kalpika kanthi kebaing rasa tresna lan asih
Wedal saged owah gingsir nanging tresno temanten gesang sak lami-lamino. Ugi wonten ing rikalagan menika temanten putri kepareng ugi ngagemaken kalpika dhateng ingkang garwa prasetyo ing janji sampun kaikraraken sahyet saeka kapti. Tansah nyawiji mahanani manggih bagya mulya anggenipun gesang bebrayan ageng sumangga salajengipun temanten sarimbit badhe hangeswa pepatanipun Rama miwah Ibu nyuwun donga pangestu. Kasuwun panjenenganipun Ibu Hajah Sri Supekti Susilaningsih Dalasan Adimas Bagus Dwi Panji Jalu menapa dini panjenenganipun Bapak Eko Supriyanto Dalasan Ibu kasuwun pinarak lenggah wonten palenggahan ingkang sampun piniji salajengipun temanten sarimbit kepareng badhe hangeswa pepadanipun Rama miwah Ibu nyuwun donga pangestu. Cenila kacopot kanthi pangajab mugi menapa ingkang dipun candhi tansah kasembatan. Rama Ibu lantaraning urip temanten rumah
wiwit lair ngantos jaman mangke tatan kendang den tresno asih putra atur bekti putra atur bekti jumadong pangestu Raka Mas ingkang rayi ingkang tansah kula tresnani miwah Ibu Rama ingkang tansah kula bektenan. Iya Yandhu, Yongger, anakku sing tak tomo-tomo. Yen kelingan jaman semono, loro-loro kowe tak goleki tombo. Tak rewangi melek sewengi. Rong wengi telung wengi muga loromu enggal waluya Yandhu Yongger. Saiki kowe wis dewasa. Cilik-cilik tak gedhekke mbasan gedhe kowe diboyong priya ganti laning atimu. Dongaku marang sliramu, muga anggonmu nempuh priyat enggal bisa mujudke keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Mengkono piwelingku marang sliramu Yandhu Yongger. Mugi Gusti ngijabahi. Duh putraku Rama ibu muji temanten sakloron muga tansah rukun sekarone ayem tentrem lan sugih rejeki ginanjar lestari dening Allah mekaten para lenggah upacara sungkeman caos pangabekti temanten sarimbit dhateng tiyang sepuh kekalih. Katuraken kenging panuwun dumateng para kadang
saking pengantin production wedding organizer. Salesipun sumangga dumateng saksi utama kasuwun foto kalian temanten Sarimbit inggih panjenenganipun Bapak Haji Solihin Dalasan ingkang winentuk pakurmatan panjenenganipun Bapak Dr. Haji Bambang Edi SPA MKes kasuwun foto kalian temanten Sarimbit. Injih katuraken kenging panuwun salajengipun sumangga dumateng panjenenganipun Ibu Haji Solihin kasuwun kepareng foto Sarimbit kalian panjenenganipun Bapak Haji Solihin. Panjenenganipun para lenggah kakung miwah putri saksampunipun foto kalian saksi utama salajengipun samangke temanten Sarimbit kepareng badhe lepas balon wonten ing area tubuhan kasuwun Bapak Ibu jumeneng sawetawis samangke saged lumaksana tumuju wonten area tubuhan. Saperlu samangke saged nderekaken lepas balon. Sasampunipun lepas balon, Bapak Ibu samangke kepareng paring jawat asta lan angresepi pasugatan dahar kembul. Pramila wonten ing rikaligan menika sumangga dumateng temanten Sarimbit dalasan panjenenganipun Ibu Hajah Sri Supekti Susilaningsih miwah Dimas Bagus Dwi Panji Jalu menapa dene panjenenganipun Bapak Eko Supriyanto BSc dalasan Ibu Sri Wurniati kasuwun lumaksana tumuju wonten ing area tubuhan lan Bapak Ibu sumangga kasuwun jengkar sawetawis kami mohon perkenan berdiri untuk mengikuti prosesi lepas balon. Pasang-pasang ayo
Sumangga dumateng Bapak Ibu ingkang wonten sakwingkinging kemanten kasuwun merapat malih. Kami mohon bisa merapat lagi. Oke. Jangan dilepaskan dulu balonnya. Salajengipun sumangga dumateng temanten sarimbit kasuwun lumaksana tumuju wonten papan piniji lan Bapak Ibu samangke kepareng paring donga pangestu saha jawat asta kalian temanten sarimbit. Lan saksampunipun paring jawat asta Bapak Ibu samangke kasuwun angresepi pasugatan dar kembul kanthi mardikaning penggalih. Semoga dumateng Bapak Ibu saged paring jawat asta, bisa mengucapkan selamat kepada kedua mempelai. Sebelum Bapak Ibu menikmati hidangan, Bapak Ibu bisa mengucapkan selamat dan doa restu kepada kedua mempelai sebelum Bapak Ibu menikmati hidangan santap makan pagi. Salajengipun sumangga dumateng keluarga ageng temanten putri kasuwun paring jawat asta menapa dene donga pangestu dhateng temanten sarimbit. Lan saksampunipun paring donga pangestu samangke Bapak Ibu kasuwun angresepi pasugatan dar kembul kanthi mardikaning penggalih.
sepindah malih dumateng Bapak Ibu sak sampunipun Bapak Ibu paring jawat asta menapa dene paring tunggu pangestu. Bapak Ibu kasuwun angresepi pasugatan Dahar Kembul kanthi martikaning penggalih. Temtunipun sak mangke mbok bilih Bapak Ibu sampun kepareng paring donga pangestu sepindah malih kasuwun angresepi pasugatan Dahar Kembul kanthi martikaning penggalih. Kanthi waosan alhamdulillahirabbil adicara ijab kabul tumraping temanten sarimbit wonten ing rikaligan menika sampun paripurna. Katuraken kenging panuwun dumateng para kadang saking Mamuk Tukang Make Up Jogja, para kadang saking Gria Paes Indah, para kadang saking Widai Fotografi, para kadang saking Klasik Production lan para kadang saking Bima Boga Catering lan ugi para kadang saking pengantin production wedding organizer ingkang sampun kepareng ambiyantu sehingga adicara wonten ing rikalengan menika saged kalampah kanthi gangsar rancak niring sambi kala. Temtunipun kula Dimas Haji saking pengantin production wedding organizer mbok bilih anggenipun nderekaken lumampahing upacara wonten ing rikalengan menika pinanggih bab-bab ingkang klenta-klentunipun atur kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.